pun sak dhuwuring kraton Jenggalapura. Apa iki ana gendeng cenenge bakal luntring panguwasa ing Jenggalapura. Monggo saka kersaku kang mestine jumeneng nglintir keprabonku ning Jenggalaputra ing antarane putraku Panji Bagus apa dene Panji. Yen aku kleru nggonku nemtokake kaya apa kahananing kawula ing Jenggalapura. Ya. Rening kraton Jenggalapura iki dudu kagunganku. Ning darbe kamu mesti wae aku bakal budidaya supaya bisa gawe tentrem ayem kawula ing Jenggalapura. Tak muga ngersane Gusti Kang Maha Agung. Muga-muga aku antuk wewengan sapa kang mestine mengko bakal jumeneng ngaji ana ing kraton Jenggalapura. Apa ya tumus kersaku yen putraku Panjirawit kang bakal jumeneng. Ya. Wanci wis ratri tak munggung marang sani Gusti kang waku ning papan. Prabu Kertajaya. Yen ngono, aku ora. Oh, mati. Iya. Bakal minta wongan ngesani Gusti Kang Waku. Ana wujudan sakwebatan mlebu ning Patung Jenggalaputra Surabaya. Endi putraku? Menawi panjenengan dawuh menika ketingalipun jelih-jelih kados wonten menapa wonten ing patunggon menika. Lagi wae aku bakal mitungan ana ngersodal Gusti Kang Waku. Inggih. Ana wujudan nyaketi marang aku. Nanging reh ning aku lagi muhung semedi. Aku ora bisa prisa sapa kang ngridu Gus mati
Kaya ana pasulayan banjur lunga ninggalake Patunggon. Dalam sewu Roko. Menika perkawis inggih nyata, panjenengan tak nuruti mikir malah lunga. Ya